Trire sarepta pawana teng ranu Tresing karsaning sun dening kanyut manis ring ira Gusti roning kamal mirah ingsun esmirada ing nguni sidat agung ing narmada sajroning guling pangucape jan Manendra tobat kadangku yayi kadangku wong gagah kadangku wong jentara Dursasana wonten timbalan iki ngadhawuh Kakang Mbok kepareng nimbali kawan ingkang rayi ing Banjar Junut pun Dursasana lho tobat Dursasana wonten dawuh jroning atiku tuwuh tandha pitakon karo kowe Dursasana. Iye, paperkawis menapa? Aku ki gumun karo kowe Dursasana ing atase. Iki perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Ingkang Raka Sinuwun Prabu Duryudana sapara kadangsata Kurawa. Wis andon yuda Anderpati ana Tegal Kurusetra. Kowe ra ya wis ngerti to? Akeh para tuwanggana sing wis gugur ana madyaning palagan. Kayata Kanjeng Hyang Premban Sang Resi para Bisma. Premban Begawan Durna klebu putreku dhewe. Lesmana Mandra Kumara go gugur ana madyaning palagan. Burisrawa Jayadrata wis gugur. Nanging sabab apa Dursasana? Kok malah siap dipilaur ana jroning Mardika Putren. Ana taman negara Ngastina malah kowe seneng-seneng. Sajak kaya kowe kuwi ora mikirake bab perkara bebaya iki to, Di. Dursasana. Karepmu kuwi piye, Dursasana? Nggih. Persajan kemawon Kakang Mbok. Estanipun kula menika wonten lebeting Mardika Putren menika raos kula niku kados tiyang bingung kaya wong kesrimpung dadung. Jalaran kula nggih mestuti sabdanipun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana. Kakang Prabu Duryudana menika kejawi kakang kula nggih ratu Gusti kula ingkang kedah kula istakaken dawuhipun. Manut pengendikanipun Kaka Prabu sak sedanipun sak guguripun pulunan kula Lesmana Mandra Kumara kula mboten dipun keparengaken majeng wonten madyaning palagan sengadi kula dipun singitaken wonten lebeting Mardika Putren mriki ing benjang tembenipun minangka sesulihipun sawargi anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang kedah ngumantosi keprabon kula ingkang kadhawuhan kelawan Kakang Prabu Duryudana. Mekaten pangandikanipun Kaka Prabu ingkang kula tampi Kakang Mbok. Dursasana wonten dawuh, kok kepenak temen. Kaya ngono kok dadi kowe bisa nampa rasamu mbok dokok ana ngendi? Ing atase Sinuwun Prabu Duryudana Anderpati ngetapake para wadyabala wis akeh para senopati kang padha gugur lah kok malah kowe mung njagakake jumeneng ratu minangka sumilih keprabon. Apa dadi ratu kuwi gampang Dursasana? Apa gampang? Dadi kowe mung ngadang-adang klasa gumelar ngono.
Kowe ora agak gawe apa-apa ora ngetokake dharma bektimu, ngerti-ngerti kowe tengok-tengok nemu kethuk. Lah tobat, Dursasana. Yen aku bisa maca jroning atimu Dursasana, sejatine kowe iki wong jirih getih wedi mati. Nek sumbarmu to kaya-kaya. Jare kowe saguh bakal arep gelut tanding karo Werkudara. Jare kowe arep ngidak-idak si Werkudara. Jare karep nyangking sirahe Bratasena. Endi buktine? Ayo buktekno. Buktekno. Aja mung kluntreng-kluntrung klitah-klitih ana Mardika Putren. Satriya apa kaya ngono kuwi? Aku ngerti jroning atimu Dursasana. Kowe nang kene kuwi padune kowe ndelik. Kowe wedi to karo Werkudara dene iki lagi ngengleng. Sebab apa Werkudara kok ngengleng? Sebab kelangan anake lanang patine si Gatotkaca gugur. Wingi bengi wanci suwan. Nganti dina iki kabare Werkudara ora gelem bali, ora gelem kumpul karo para kadang-kadange. Mergo patine Gatotkaca mergo saka Kakang Prabu Karna. Sing dincim-incim ora ana liya kejaba mung Ratu Ngawangga Prabu Karna. Ayo, kowe wani apa piye? Arep metokake Werkudara. Gage ketokno jiwa kasatriyanmu Dursasana. Kowe aja mung pentelang-penteleng. Jogetan ana jroning Mardika Putren. Enak-enak turu kepenak. Aku ngerti gedhahamu Dursasana. Kowe arep kepengin nyengkake sedane Kang Raka Sinon Prabu Duryudana. Ya ngono apa ora? Gage-gage Prabu Duryudana. Supaya gak temekaning pati. Yen perlu kowe bakal enggah sumilih keprabon kowe jumeneng ratu karep teluk karo Pandhawa. Yen wis ngono karep ngalap randane Prabu Duryudana. Ya ngono apa piye? Heh, lah salah. Mbak Yu Banowati. Aja langap-langap paton ngucap kowe. Janjane ngono kowe tak bekteni, kowe tak pepundi. Kowe Mbak Yuku bojone kakangku. Nek ora ngerti yo, jebul ucapku pedes. Kowe ndumuk karo Dursasana. Yen aku iki tenguk-tenguk nemu kethuk negake sedane Kakang Prabu Duryudana. Kepengin enggak sumilih keprabon. Meneh-meneh aku mbok anggap arek kepengin ngalap randane kakangku Prabu Duryudana. Aku kepengin ngalap randamu ngono iya. Edan-edana Dursasana aku isih duweni penemu kang becik, urung mingerke blatku. Isih jejeg imanku. Kakang Mbok Banowati. Wong anggon-anggon, wong nganggo kuwi mesti diukur karo awake dhewe. Aja nganggo ukurane wong liya. Ora susah kowe ndumuk lor kena kidul. Ora susah kowe ndumuk lor kena kidul. Ning aku ngerti iso maca telenge atimu. Sejatine sing gagek-gagekke patine Kakang Duryudana iki dudu aku, ning malah kowe. Kowe Mbak Yu Banowati. Pat. Dasarmu apa? Kok dadi kene ngucap dasarmu apa? Dasar aku ngerti. Yen Kakang Prabu Duryudana iki wis temekaning pati, wis ora eneng wong sing ganggu gawe temu gendon rukon karo Janaka. Ya ngono apa ora? Eling-eling wong wadon ora duwe gulu menjing. Nek omong sak kepenake. Dianggep aku arep kepen ngalap randamu. Apa kira-kira wis cupet nalarku? Wis mingkup jagate. Ambane jagat ora mung sak godhong kelon. Wah, dikira Dursasana jirih, getih, wedi mati. Ora watak. Sing tak gadang rina pantarane wengi. Besok kapan aku bisa ayun-ayunan jurik karo Werkudara panjang tak arep-arep. Yo. Titin-titinan Mbak Yu Banowati. Bener apa ora ucape Dursasana iki? Wong becik ketitik wong ala bakal ketara. Mangkahan rodru sumbar kok
Songlenging driya mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanen yen tan tulusa mengku sang dyah utama Togok wonten dawuh Raden Bilung wonten dawuh bose wong perang kuwi supaya menang mangkate dinane apa kok lho mangke riyen to kok ngerti-ngerti kok ngrembug perkara perang dinane apa sing apik boten nalare pripun aku jeleh mapan ana jering Mardika Putre aku diundhamana karo Mbak Yu Banuwati dikira aku jireh getih wedi mati kok waduh jan cilaka iki Kang cilaka piye wis kena ditimbali ora entuk ingon iki wong edan kok memangan wah wis biasane anggere kene iki ditimbali karo Kanjeng Ratu Dewi Banuwati Togong Bilung rene kana yang mburi mangan-mangan sik ana iki aning wedang susu diombe susu sak gelase tapuk cangkemmu ngoceng ngesan ora lajeng kok dina iki aku kepengin goleki si Werkudara lho ngriyen perkawis perang nggih perang niki dudu perang ampi awur-awur niki dudu perang gagal dudu perang cakil niki jenenge perang suci perang sing ngangge petung kapribaden ngoten dadi nek panjenengan badhe jumeneng dados senopati nek arep perang kudu matur kali Kang Raka ditata riyin nggih terus panjenengan Dewi Suda dadi senopati dipun kalungi Sekar Rinunce ngeten nika terus digameli monggang dung dung nong neng neng nong neng neng nong ngeten nika suarane cek cilik men monggang suarane dung neng ngono kuwi jenenge laras gendruwo gedhe men ora dados panjenengan kedah dipun priksani kalian sedaya para kadang miwah para senopati yen sing jumeneng dadi senopati Raden Dursasana ngaten ora kesuwen kok ora wrungo nek nganggo cara kaya mengkono mesti aku ora entuk karo Kakang Prabu Duryudana mula becike nyolong aku kok oh ngaten ya mula becike wong kuwi nek arep perang mangkate apike dinane apa kok piye lho sedaya dinten niku sae sing eleki wonge kok sing apes niku tiyange napa dinane dina niku apik kabeh ya to Kang ning ngene lho ana petung piye jare nek jemuah aja ngetan sebabe naga dina eneng ngetan aja mlaku ngetan ndak dicaplok nek aku malah mlaku ngetan dicaplokno lho nyingkirno roh ah nek kowe kudune nek jemuah mlaku ngulon lah kok nek dicaplok kok mburi kowe ora ro tak dugak raimu engko petung kok diayeli ah kowe ki ya ora nalar kok wis piye jemuah ki nek ngetan jare apes alah mbel gedes rak ayo jajal nek ndek kencanan dina jemuah apa ora diparani alah maka duwe pacar omahe ning ngetan dinane jemuah maka kencan apa ora diparani ya parani kok ngopo alah Kang kok mumet le ngitung ngeten nggih Den saking pemanggih kula sedaya dinten menika sae nggih ta menika gumantung raos pangraosipun ngeten ngono lho heeh anu nggih pun monggo mawon sedaya dinten sae ning nggih niku nek kula pakem kula nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani ngoten tegese aja gendulak-genduli nek menang aja umuk nek kalah aja ngamuk kok ngono heeh akeh-akehe nek kalah ngamuk
Sapa pendukunge? Wah. Wong edan. Ya kok ngono kuwi eleke kok ngono kuwi jare demokrasi ya lah telek. Alah. Wong edan ora. Ah kepiye anggere ngono kuwi? Pun monggo mawon. Ning kula pun ngemuce nggih, Den. Leres ngendikane Kang Logak niki wau. Niki perang suci, ngaten. Mboten kenging ngampi apur-apur. Mbuh, ora idep. Wong perang kuwi golek menang. Oh nggih. Menghalalkan segala cara. Pokoke menang, wis. Anggere tembung pokoke ngono kuwi wis. Menangan dhewe wis. Ya to Kang. Nek ora ngene salah. Sing bener aku dhewe. Nggih pancen umume sakniki ngoten. Pun apa mawon. Nggih monggo pun. Nderek kemawon. Togok, kula. Toto kok. Tutno laku jantreku kok. Goleki Werkudara. Oh, ngaten. Yo, karo Cawisna pusakaku Kyai Barla. Jare iki bakal tak cangking. Tak tamakake Werkudara karben jebol dadan tuplak kokok getihe. Ha nggih menawi keparipun ngaten nggih. Monggo namung mugi-mugi kemawon Raden kebak ing pengati-ati jalaran Werkudara niku nggih lagek jibek, lagek judeg kelangan anak. Nggih to? Ibar kelangan Gatotkaca ingkang mejahi ingkang raka ngawaka Prabu Karna. Milaripun Werkudara dina niki lagek milar saking kadang pisah karo sedulur. Ning saking raos kula nggih mboten tebih saking Tegal Kurusetra. Ngono kok. Nggih. Ya wis, yen pancen ayo tutno aku jantreku Togok Bilu. Oh, Katot ora nyono jebul kuwi ndisiki. Gugur ana madyaning palagan. Mati wae kok sing ora gerangan kaya aku sing wis wareg nyawang kahanan. Katot kowe baliya, Katot kowe uripa, Katot. Apa pedae aku tok nyawa. Semareka den prayitna semunira ririh eka balik tityaning gandayani. Trisunya purnama sasi gilar-gilar semedi tengahing latar. Oh. Dewaku patenono dewa. Pedah apa aku urip. Anakku mati kabeh. Katot ya mati. Antarja malah mati urung menangi Bratayuda. Antasena uga mengkono. Kari siji Gatotkaca wae mekaning pati. Dewaku patenono pisan dewa. Mangke riyen, Den.
Napa sampeyan nek melu mati terus perkarane saged rampung? Napa mati niku suwijining bab sing iso ngrampungke perkara? Nek sampeyan nangisi Ndara Gatotkaca, perkara gugur enten madyaning palagan nek mangijoli sampeyan mung nangis ku ora cucuk ning nglabuhi Gatotkaca. Dadi satriya kusumaning negara. Ora cobi. Lah pirang bara Ndara Gatotkaca niku mati ngrungkepi bebener. Ngrungkepi budining satriya. Lah kok malah sampeyan mung nangis kluntrang-kluntrung trima getun. Getun niku nggih kena pancen niku sandanganing wong urip. Ning mbok nggih panjenenganipun Ndara kula aturi menggalih duwe nalar sing mulur, ora cukup ditangisi. Wah, aku wani mati. Kleru sampeyan. Aja wani mati, wani urip. Sebab sampeyan kon urip niku ngawula diutus kali Gusti sing gawe urip. Kon nindakake jejibaning urip manut karo kodrate nalika urip. Lah kok sampean mung ngendika aku wani mati. Alah, kaya ngoten dudu bebudene satriya, Den. Niku wong kepepet. Unine wong kepepet mesti ngoten niku. Aku wani mati mesti ngoten. Nek jane niku kleru. Wani urip. Urip kang tumata. Sebab sampeyan niku diutus kali Gusti sing gawe urip. Kon nindakake jejibaning urip manut karo kodrate. Sampeyan niku satriya, ngaten. Satriya kok ngluntung. Sing kelangan anak mboten sampeyan tok. Ibarate Pandhawa ki ndek gawe. Nggih. Bratayuda niki ibarate Pandhawa niku duwe gawe. Ning kala mangsane dayohe melu tombok. Contone sampeyan kelangan anak rak mung siji Gatotkaca. Saniki mangeling-eling. Ratu Wirata mbah sampeyan Prabu Maswapati iki sedina kepaten anak telu iki. Ayo pripun niku? Seta Utara Wirajangka. Seta matine karo Bisma, Utara matine karo Durna. Wirajangka matine karo Prabu Salya. Sedina kepaten anak telune dipupus karo papestening Gusti sing gawe urip. Lah sampeyan niku putune, ora coba. Sampeyan wis tau dadi wong pinter. Sampeyan wis iso mulang wong pirang-pirang. Sampeyan wis kulino dadi pendhita peparab Begawan Bima Suci. Nggih to, sampeyan wis tau dadi wong pinter. Sampeyan tau ketemu karo sejatine Werkudara. Lah kok sakniki sampean ketok bodho men nek ngeten iki. Ayo Bima Sucimu mbok dhelikke nyandi. Dipenggalih, Den, dipenggalih. Mula kula matur nalare sing mulur, ngeten. Niki mengke nek panjenengan kedlarung-dlarung. Niki mengke panjenengan ya bakal kapitunan boten cukup manggetun tok. Pun saniki nggo. Ngregah penggalihe. Kakang Semar. Pripun? Apa aku bisa goleki pemarming ati? Marem sing pundi sing manggayuh? Ayo tak takoni sik. Sebab temanjane rasa marem niku sepirang-pirang. Marem sing pundi sing mangkarepe? Aku golek marming ati. Lah nggih. Marming ati bab perkara kabahagiaan kamulyan. Napa pemarming ati bab perkara kewajiban iki mang pilih sik. Aku kepengin goleki marming atiku. Sambung rapete karo jiwa kasatriyan. Nah, saniki mang lenggah sing apik. Tak kandhani. Nek sampean gelem manut kalih atur kula. Nek sampean ora wening ciptane, ora jumeneng atine Werkudara, wegah Semar ora omong. Kersa napa mboten? Nek kersa nggo lenggah sing sae jagungan kalih kula riyin. Sansut kumrego tumanjing samudra tulya trengiraganyo banyu sumaput wentis
melekangganira sumingep nampaki miget jangga kang mare Ndara Werkudara apa Kakang Semar sakniki nek panjenengan getuni perkara patine Kang Putra Ndara Gatotkaca kabeh niku janjane mboten tebih kalih karma ingkang sinandang. Benen kraos napa mboten? Kabeh niku wohing karma, tegese. Rikala semanten Ndara Gatotkaca niku lair ari-ari mboten saged pagut saking pusere. Ingkang kenging kangge natas talining puser boten wonten malih kejawi namung inggih menika rangkanipun Wijaya Ndanu mangka sing duwe Wijaya Ndanu niku Prabu Karna nggih to mangka rangkane Wijaya Ndanu manjing wonten puseripun ingkang putrapun Gatotkaca lah nek saniki senjata Kunta niku pun tumama kalih Ndara Gatotkaca tekse curiga manjing wrangka Saklebatan sampeyan susah kelangan anak ning jare sampeyan menang geden-geden. Sababe apa? Lah iki katen. Wong Prabu Karna ora di pusaka ampuh. Napa sing ajeng dindeleke? Pusakane wis ilang. Pusaka Wijaya Ndanu sing dikudang-kudang rina wengi. Niku pun ilang wis bali nyang asale manjing nyang rangkane. Tekse keng Raka Prabu Karna kuwi wis ora duwe kekuatan napa-napa jane Prabu Karna niku nggih gelo atine mudheng wonten sampeyan wah rasa wah weh ora nggih mung wah weh seneng ya wah gelo ya wah nangis ya wah ora neng pilihane. Ae. Bergegeg kowe meneng ora su. Tak jabut nyawamu kowe. Wah, bengi iki Semar dadi bose terus. Semar dadi bose piye? Tekse Kyai Semar iki nek omong mentes. Lah iya no, tenan. Mula bengi iki kok aja wani-wani karo Kyai Semar. Tenan. Lakon iki ku aja wani-wani karo Kyai Semar sebab Kyai Semar agek tuwuh kemandene. Apa-apa sing didhawuhke mesti netes, sapa sing diperintah mesti manut. Lah iya, mulane kuwi. Yo, tak rasa-rasa bener apa sing didhawuhke Kakang Semar. Lah, Bu saniki pripun? Saniki karep sampean pripun? Yo. Dina iki tetep aku bakal goleki marmeng atiku. Aku netepi jiwa kasatriyanku. Lah, rak ngaten, Gus. Sing kula gegadang nggih kaya ngoten niku. Sebab macan-macane wong Pandhawa iki jare dumunung enten Ndara Werkudara. Nggih to? Singa-singaning Pandhawa niku kejaba mung Ndara Werkudara. Ngerti ora, Tru? Singa-singaning Pandhawa dumunung ana Raden Werkudara. Nek kiri-kirike anake Semar kuwi dumunung ana Gareng. Kira dasmu. Anggere arek tibake aku ora. Pancen Kyai Semar iki nek wah nek ngembake ngene ya, Tru. Ayo singa-singaning Pandhawa. Leyo-leyone Ngamarta. Leyo iki. Namung penyuwun kula nggih, Gus. Benar sing ngadeg jejeg jejering Senopati. Yo. Nek enten napa-napa menanipun Ndara kedah ingkang pas-paos. Yo, ayo turna laku jantraku Semar Gareng Petruk lawan kowe Bagong.
Gogok, kula Raden. Wah, kae wangune Werkudara kok. Nggih ngoten kok. Lah nggih nika Werkudara niku. Hati-hati kok. Nggih. Pusakaku Candrasa cawiske. Nggih, niki pun kula beto. Wah. Pak Sawangka kaduan. Kowe nggawa gaman iki kaya minak jingga karo dayun. Wah, celemongan to. Tenan, Raden Dursasana iki minak jinggane kowe dayune. Kae nggawa gada besi kuning rono-rono dipanggul. Wah, jan wangun. Wangun dengkulmu kuwi. Kok genti kowe sing nggawa. Mah biayane sing nampa kowe ya. Gogok. Kula tak jarake ya, Gog. Jarak tes pundi? Karben Werkudara nesu. Nggih disumbari mawon. Ora. Pusakaku Candrasa tak tibake. Ben nesu Werkudara. Wah, nggih menawi ngaten, nggih ngatos-atos Raden. Kedah ingkang tumama, ingkang pas sampe ngantos meleset. Yo, pamujimu, Gog. Koyayah sinipi jojo pangmawi ngowingo netra kocak ngundarandir wedanane rombranang pindha kembang ora waribang wah iya Werkudara apa wah pamer gadamu jare kadamu godha rujak pola ampuhe kagila-gila. Ayo didu karo gamanku Candrasa Kyai Barla. Kurang-kurang bejane borot wadukmu. Kurang-kurang bejane kelakon pecah ndasmu aja takon dosa. Ndi sing luwih digdaya? Kepara ngarsa tabrak dong bantengan. Salin keprak ning, Rek.Uridu mangawur-murahan.
Awas. Wah, wayah. Iya. Wayah. Woi. Yeay! Ayo, hoya anakku le. Ajeng teng pundi, Den? Ngoyak Dursasana. Asal sampean ngoyak Dursasana nyemplung kali. kersane panjenengan. Tak cemplungi. Sampean anggere janji nyemplung kali niki. Asor jure sampean. Aku kulino nyemplung segara. Apa sebabe mbok weden-wedeni? Mengke riyen sabar, Den, sabar. Sampeyan eling napa mboten? Rikahlane Pandhawa Kurawa niku tesih nom-nom do rebutan negara biyen. Pandhawa Kurawa diperintah kon gawe kali. Rikala semanten Kurawa gawe kali dadi nggih niki. Jenenge kali Cingcing Guling nggih kali Klawing. Lah, rikala semanten Pandhawa gawe kali Kali Serayu. Dados niki mengke nek sampeyan nyemplung enten mriki. Apes jure sampeyan. Kurang-kurang bejare sampeyan tingkes Dursasana teng tengah kali. Wah, aku ora wedi. Niki dudu perkara wedi kali ora wedi. Sampeyan gugu kula napa mboten? Nek gugu kula mundur mawon. Nek Dursasana gelem mentas pun diladeni enten daratan. Wadene nek pancen Dursasana rawani mentas ben teke mawon. Gen medhok enten jero kali. Mengkono. Nggih. Pun kok mundur mawon, rasa digabres wong edan niku. Dudu jiwa senopati. Niku jiwane wong sudra, sampali nggih ngoten niku. Kok mundur mawon.
Ayo Werkudara wong jire. Biyen kulino nyemplung segara. Biyen ngono biyen kuwi ngapusi. Nyatane saiki nyemplung kali ora wani nututi. Ayo. Werkudara aja jire getih. Wedi mati kowe. Tututon aku. Ayo slulup ning jero kali kene. Ora sah isin. Aja pekewo. Ayo. Aja jire. Werkudara yen kok ora wani perang karo aku ana jroning kali. Kowe dudu satriya. Wanimu ning daratan. Wah, satriya apa kuwi? Werkudara jebul wong jire. Werkudara kowe wong jire. Wedi mati, wedi lara. Werkudara anake wong tengeng, anake Manpadu tengeng. Wong jire, wong jire. Ayo Werkudara. Tanding yuda karo aku gelut ana jroning kali kene. Ayo Werkudara aja kluntreng-kluntrung. Werkudara anake Manpadu tengoeng. Wah, cangkem pun kajenge. Mumpun to diteke mawon. Werkudara anake Manpadu tengoeng. Dosana anake wong picek. Pun sadar ada wong picek. Parat ngrasane wong sing wis mati. Rasah bengak-bengok suwek cangkemmu kowe. Wah. Iya. Ayo, tututon aku. Hei! Wah! Hei! Wah, ayo mentaso. Nyemplunga, mentaso. Nyemplunga. Ora sudi. Satya perang ke tengah kali apa kurang nggon, apa kurang papan. Ayo ketokno jiwa kasatriyanmu. Werkudara anake cek. Werkudara wong jere ya. Wong edan. Kene karo aku ya wedi. Aku wis kaya aku meropok. Awas. Kowe iki ngapa? Jangan ngising. Kena wong. Diletek. Nyekae Dursasana. Ayo. Werkudara lekane atiku.
Nek pancen kowe satriya, wong edian iki sapa iki mau iki? Dian ora. Warat. Iki gaglakane iki apa? Ayo, yen pancen kowe wong Digdaya, Werkudara nyemplunga kene lekane atiku. Lah ing kono to mau. Rame denira Bandayuda nenggih. Raden Dursasana tanding tiyasa lan Raden Arya Werkudara. Rikala semana Sang Dursasana cumemplung jroning kali Cingcing guling ya kali Klawing. Ingkang rikala semana kaya dumawah jayane Sang Dursasana kalamunta cumemplung jroning kali Cingcing guling. Kocap ingkang wis abadan sukma ya Kumara nenggih Sukmanira tukang satang prau kali Cingcing guling nenggih Kitarka ingkang rikala semana kaperjaya dening Raden Dursasana kinarya tumbal. Duk samono Kitarka datang minggah dumateng kasuwargan kalamunta dereng saged males hukum kalawan Sang Dursasana teka kaya ta mangkono. Sigra-sigra cumlorot saking Dirgantara. Marare mangos wong ngambreng kadhi karunaning kaswase aneng marga malakung riseng gondo watratmaja alah dalah Dursasana wong candala Dursasana wong kakehan dosa kowe ya dina iku wis temeka kala mangsan aku kudu males hukum karo kowe. Utang wirang nyaur wirang utang loro nyaloro utang pati nyaur pati. Nalika semono aku ora dosa aku ora perkara. Aku iki mung tukang satang prau. Aku mung seneng tetulung karo wong sing padha liwat kali Cingcing guling mongko aku iki ya mung golek pangupa jiwa sak pawehe. Wadene aku mbok pateni mbok nggo tumbas sing tanpa dosa tanpa perkara. Ya, Dursasana. Jare iki aku goleki lenamu. Dina iki kowe bakal tak sikara. Kowe bakal tak pasangi peloke pelem pertangga jiwa. Kepleset modar kowe. Wah, ayo. Parat Werkudara ketokno jiwa kasatriyanmu. Nyododo ndi dodo nadyan tom aku mati ning tengah kali ora batak gondeli nyawaku. Endi jiwa kasatriyanmu ha?
Gino, aku wis mentas. Aku wis mentas Werkudara. Ayo adu katyasan karo aku. Ketoken butimu, ketoken jayaji kawijayanmu. Wah, gene wis krumangsani. Kowe wis wedi karo aku, wis miris tanding karo aku. Ayo. Werkudara tanding ana aku. Wah! Aduh mati aku Werkudara. Werkudaraku Jana Werkudara. Wah, ora susah kakean cerewet. Iki margane patimu. Wong Cendala ora sumbut karo sumbarmu. Ayo, arep budi rak jambak rambut. Ayo. Ayo. Aku Jana Werkudara. Aku njaluk urip ora memper musuh cekel. Dadak njaluk urip jiwa kasatriyanku ning endi? Sing jirih aku apa kowe? Ayo, muni yo. Wah, kaki. Aduh yo. Yo! Aduh yo. Yo! Werkudara aku culna. Aku culna. Yo! Yo! Wah, ya! Go! Wah! Go yo! Wah! Wah! Yo! Wah! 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 Sasana. Yen kowe arep budi yo sambat-sambato bengoka sak suweke telakmu kare atiku. Ora eneng dewa krungu karo sambatmu. Wah, sambat wong kakehan dosa ora bakal dipindhakake karo Gusti sing gawe urip. Wah, wong candala ing budi. Ora weruh yen kowe kesuwen urip eneng alam donya. Akeh wong nandhang kacintrakan. Klebu aku mbok cilakake. Aku mlebuke ngalas pirang-pirang puluh taun. Iki piwalesku. Ayo. Dene iki yen kuwi sambato wong. Yo! Aduh yo. Werkudara kaki aku. Aku culna di, aku njaluk urip, aku trima ora ngukup. Negara Ngastina ya wis. Negara Ngastina dadi duwekmu. Rasu. Yo! Aku nampa negara Ngastina. Tilase wong murka tak gawe apa? Ora butuh kamukten. Butuh marjejuing batangmu. Aduh. Werkudara aku njaluk urip. Koko Prabu.
Koko Prabu Duryudana. Kula niki pripun Koko Prabu? Koko Prabu kula mangjaluke urip. Kakang Prabu kula mangjaluke urip. Kocap kacarita kaya ta mangkono. Pambengoke Sang Dursasana ngungkuli swaraning lampor. Kapiyarsa seka saking pesanggrahan. Bulu pitu sami sakala Sang Prabu Duryudana ya prapta sesarengan kelawan Praptanira Prabu Puntadewa miwah Prabu Kresna. Waduh hadiku di Nanta Sri Duryudana alonang nganti kodho harining sun Werkudara den kepareng kene sigra Haryasena ong anjujuk dahyang durna Risaksana mangenjali Tabu siwayeng ulun aduh kadangipun Kakang Yayi Yayi Werkudara pun Kakang mundhut aksama kelawan siadi pun Kakang njaluk pangapura ya Bratasena. Aku sing njalukake pangapura keluputane kakangmu Dursasana. Dene iki luwarana ya dipun Kakang trima kalah. Tak cupet semene wae Baratayuda Jaya Binangun. Werkudara, elinga arep dikaya ngapa? Daging kulitmu dhewe padha-padha wayah Sang Wiyasa padha-padha putune Begawan Abiyasa. Aku sing njalukake pangapura. Werkudara elinga ya Yayi. Dados pundi Koko Prabu? Koko Prabu kula aturi nyuwunaken pangapunten, kula aturi nyuwunaken gesang kula Koko Prabu. Gage Werkudara. Dina iki pun Kakang mundhut rilaning penggalihmu ya Di. Wis dina iki negara Ngastina sak Ngendraprastha. Dalasan jajahane tak balekake marang Siadi. Pun Kakang ora bakal kepingin nggawe dampar keprabon maneh mangsa Budhuwa. Duh kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Dina iki pun Kakang ora wenang murba kelawan Siadi iki wis ana paprangan. Jejering senopati kuwi ana Siadi. Nadyan to pun Kakang sedulurmu tuwa nanging iki perkara kadang perkara sedulur nanging wewenanging senopati. Sakmutuwe dak pasrahake marang Siadi. Dursasana mbok pateni apa mbok uripi kuwi wewenange Siadi. Pun Kakang ora wenang bakal nambahi apa-apa. Ya mung tak pasrahake marang sira Siadi. Werkudara. Aja kodheng rasane atimu Yayi. Werkudara kudu eling. Iki perang suci, tegese perang nganggo petung kapribaden. Siadi kudu eling. Ing jagat iki ana hukum ingkang sinebut siji
Ya kuwi hukum alam, hukum adat, hukum negara lan hukum karma. Werkudara, hukum alam, hukum adat, hukum negara kuwi kena disringati. Nanging yen to hukum karma ora bisa tuladane. Hukum alam kuwi panasing srengenge. Srengenge kuwi duwe daya panas, kabeh umat kabeh menungsa padha ngakoni yen to srengenge kuwi dayane panas. Nanging panasing srengenge kena dialing-alingi. Kowe nganggo kudung, kowe nganggo caping, nganggo payung wis ora krasa panas. Tegese hukum alam mau kena diwiradati. Sumono uga hukum adat. Desa mawa cara, negara mawa tata. Upamane ana salah sawijining papan ngenengake upacara adat, maka kudu nganggo ingkung kebo. Tuku kebo kuwi regane larang, kuwi iso dijoli. Nganggo tuntut kembange gedang disikili papat, etok-etok dituki sungu, kuwi muni kebo. Tegese hukum adat bisa uga disringati. Semono uga hukum negara. Hukum negara kuwi iso disringati, nggone nyringati nganggo pintering micara. Upamane kowe kena dakpan, mongko kudu nampa pidana nampa paukuman. Yen kowe pinter nggonmu micara, pinter nggonmu mangsuli, bisa luput saka pidana. Apa meneh yen kowe duwe dhuwit akeh. Mbok buyuki redana hukum bisa mamprung. Sing menangan dhewe wong sing sugih redana. Kuwi hukum negara. Mula hukummu ki ora jejeg. Yen hukummu kuwi ora jejeg aja ngarep-arep adil bakal jedul, ora metu, ora bakal lahir. Sebab apa? Hukume ora cetha, hukume ora jejeg. Nah, saiki hukum karma. Kuwi hukuming tumindak. Wong putih ketok putih, wong abang ketok abange jalaran. Kuwi sing bakal ngadili Gusti sing gawe urip. Kono wis ora ning amplop, ora ning dhuwit. Ya apa anane tumindakmu ala, kowe ya bakal antuk karma ala becik, semono uga kowe bakal antuk swarga. Lah, eneng kono kuwi ya kang kena dinarani pengadilan suci. Lah mongko iki perang suci ngunduh woing penggawe, ngunduh woing pakarti, utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Kowe eling apa ora? Lakon Pandhawa dadu biyen. Eling-elingen Werkudara. Rikalane lakon Pandhawa dadu Yayi Puntadewa dianggep kalah. Bondo donya Ngamarta diusungi. Lawan Sengkuni sakurawane. Isen-isen kraton Ngendraprasta entek ludes keles. Kabeh dirayah dening Kurawa klebu Yayi Durpadi. Klebu Yayi Durpadi dianggep isen-isen kraton, sing anggap sapa? Ya sing mbok jangkah kuwi. Rikala semono Yayi Durpadi dianggep yen to kuwi barang isen-isen kraton, eden-eden kraton. Mula dicecamah karo sawijining Kurawa. Nganti Drupadi diwudari ukele gelunge nganti udar. Nganti kesemekan tekse kemben kesingsa. Nganti arep diudari kabeh nanging adiling Gusti Kang Maha Suci ora marengake. Nganti kesemekan sing diudari pawongan mau ora iso entek. Dumadaan sing udari pegel atine, kesel minggat dhewe nganti Drupadi rikala semana. Nganti Prasetya Prasapa ora bakal siram jamas, ora bakal adus kramas yen ora kramas getihe Dursasana. Wis eling-elingen. Kocap kacangta saknalika greng Sang Bimasena panjayah Sardula Harsa nubruk nadyan rinangkul kawan ingkang Raka Prabu Duryudana risaksana jeneng mangke den kipataken Prabu Duryudana dawah kesingsa tebih.
Dursasana wong Candala menungsa kakehan dosa. Wah, dina iki kudu gelem nampa paukuman iki tibaning piwalesku nalika semana kowe ngerang-erang karo para Pandhawa. Kowe dak siya karo kembar, kowe dak siya karo Permati klebu aku. Nganti aku kedarang-darang uripku, nganti aku biyen mbok obong ana bali sing golo-golo. Ora liya mung saka patrapmu sing diubupi lawan patih sengkune iblis lanang. Yo! Werkudara aku njaluk urip wis ora eneng pangapura kanggo menungsa dapurmu kuwi. Iki tibaning pauku mamu Dursasana. Yo! Yo! Aduh, Werkudara aku njaluk urip Werkudara ora arep urip dapurmu. Ayo! Yo! Yo! Aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk urip Werkudara. Urip piye? Aku njaluk pangapura ya, Di. Iki pangapuramu. Yo! Yo! Ayo! Ah! Yo! Ayo! Ah! Ah! Ayo! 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 Ayo aku njaluk urip Werkudara. Urip piye? Wah iki jaluk amu. Yo! Ayat! Yo! Ayat! Yo! Ayat! Woi! Yeah! Woi! Werkudara. Drupadi Mbak Yukwapa. Ora ketang sithik. Aku njaluk getihe Dursasana Werkudara. Wis entek. Ora ketang sithik tak nggone srana. Yen nganti aku ora entuk ludirane Dursasana tegese selawasku aku nandhang dosa. Ora bisa luwar saka ing penandhang. Wah, iki isih ana. Getih sing tememplek ning jenggotku. Tak perse dhisik. Tak usapke ning rambutmu. Wis luar punagimu, luar nadarmu. Mengkono Werkudara. Yo. Iya mara diage tindak Werkudara.
Lahing kono to wau rikala semana gugur pemadyaning palagan nggih Sang Dursasana kapoteng-poteng sinempal-sempal baune kanan kering supune kanan kering tunduk kelawan karma ingkang tinanem ing Madyapada Sang Dursasana wau to siniget to ingkang lagi Bandayuda ganti ingkang kawursita ora kaya kang ana pesanggrahan bulu pitu anggih Sang Prabu Duryudana sangedenira nandhang Sungkawa Pancayah sobrang candrane